Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng pepanggihan kalian channel Wayang Kertas Banjarsari yang review wayang Arjuna Janaka Permadi. Stok ana loro ya lur, ya mbok kepengen deleng. Kembar gawenan ya. Karane kapite ki nganggo pring dicat. Nek rega ya ngapurane piye ukurane gue udah standar ya, nggak ukurannya pirang senti. Ukurannya tinggine dhuwure wis sekitar 45 cm. Nek nang menurutku kuwi urung termasuk standar mbok lah ya kayane. Nek regane gue 20.000. Siji iki 20.000. Ning ki ana loro ning wis dipesen siji gitu, dadi stoknya garis siji. Monggo ingkang minat saged dipun order. Regane ku 20.000 ya siji. Udah standar kayane lah, nek standar ki kayane lebih dhuwur. Nah, Srikandine urung dadi. Masih dicat, masih proses. Ya wis ya lur ki ekur nginfokna tok. Salam budaya, rahayu kang pinanggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.